bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saling koko, saling koko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling ridho. Musyawarah untuk saling-sarangan. Untuk sakinah semuanya. Bernya apa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Saling koko, saling koko, saling koko. Saling cinta, saling hormat, saling ridho. Musyawarah untuk saling-sarangan. Untuk sakinah semuanya. Bijil langenira sang nar pati lampah hira alon Gina rebek Badaya yuwarakna nira Sari ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita mugi katentreman karahayon lan keselamatan
tansah kasarira marang panjenenganing sun sumrambahe marang para warga gung ing negara Ndwarawati. Anakku bocah bagus, anak Anong Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Samba Wisnu Brata. Kawula nok-nok wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama Dewaji. Amiji dumateng ingkang putra ing kasatriyan Parang Garuda, kula pun Samba Wisnu Brata. Setyaki kawula wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Amiji ingkang rayi ing swala bumi, kula pun Setyaki inggih Singa Molang Jaya. Sawetara dikepenakne anggone padha lungguh ya. Ya ngger, ya di. Panjenenganing sun ora bisa wawan pangandikan ingkang kanthi pratitis marang jeneng sira sekarone. Awit apa? Awit jeneng sira padha sumurup lan jeneng sira padha mangerteni kalamunta dina sakmengko Praja Ndwaraka negara Ndwarawati kerawuhan tamu agung saka negara Mandura. Inggih kawula nok-nok Dewaji sasana saha wanci kula borongaken dhateng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Baladewa saking negari Mandura ingkang sakmangke sampun kasembadan rawuh wonten ing negari Ndwarawati. Ya samba banget panarimaku. Duh Koko Prabu jimating gesang kula donya prapting delahan. Duh Koko Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun Koko Prabu Baladewa dumugi ing negari Ndwarawati mriki. Duh Koko Prabu. Wih. Lah ya. Iya Kresna. Nir ing sambi kala ora ana alangan sawiji apa budal saka negara Mandura tumeka ing negara Ndwarawati. Tansah ginanjar karaharjan kang sarta kawilujengan ora nyandung sambi kala sawiji apa Kresna. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Piye Kresna? Sak rawuh paduka Njeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegahan pana krami pambagi mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Njeng Koko Prabu Balarama. Ya Kresna. Dahat katedha kalingga murda seh pana kramane Yayi ing Dwaraka ingkang rumentah marang pun Kakang ing Manduraka sok daline Kresna. Puja pangestawane pun Kakang wae tumrapa marang Yayi Harimurti. Inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jojok Urmaketing Wardaya mewah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu. Piye Kresna? Monggo kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Lah iya to. Kaya ora kurang prayoga anggonku lungguh ana ing negaramu Praja Ndwarawati kene Kresna. Koko Prabu. Piye Kresna? Sak sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi kadi dene winalik ingkang dados raos kawula sumangga Duh Koko Prabu. Kula ngertos bilih palenggahan sakmangke paduka Njeng Koko Prabu Baladewa rawuh ing negari Ndwarawati. Semunipun wonten babakan ingkang wigati keparenga sumangga. Ingkang rayi ing Dwarawati sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda dawuh pangandikanipun Koko Prabu Balarama. Non ngestokake dawuhe Yayi Kresna. Bremara reh manguswa umya ngambrang kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Orisan Ganta Mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto Kresna prapta
Putusanipun Kakang ing Mandura ingkang angka sepisan kepengin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe marang para wargagung ing negara Dwarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagas warasan. Lah ewa dene ndungkap kang angka 2 Kresna. Pun Kakang Baladewa ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas oneng kuwi tegese kangen awit wis sawetara wanci ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi Harimurti. Janjane ngono pun Kakang ya kepengin kok, Di. Janjane ngono pun Kakang Baladewa ya kepengin. Nalikanipun Kakang miyos siniwaka ana ing negaraku negara Mandura, wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing negara Mandura. Ning mbok menawa kepinginanipun Kakang iki sajeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya sak isine. Nalikane kowe isih jaman dadi begal, nalikane Kresna isih jaman dadi kecu, dadi brandalan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakanipun Kakang, kowe tau nyilih pusakanipun Kakang nembung bakal nyilih wujute Kyai Nenggala. Kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa kang jejuluk Prabu Yudakala Kresna ya Sang Prabu Kresna Pujangga. Ning sak ngertiku kowe biyen iki isih dadi maling. Temahan ora tak silih pusaka Kyai Nenggala nanging malah tak unek-unekke nganti entek amek kurang golek nganti Yayi Narayana kewetu sing dadi tembunge kewetu sing dadi sumpahe. Sumpahe Yayi Kresna Koko Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala mbok inggih sampun nanging paduka sampun ngantos ngunek-unekake dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala lahir batin kinarya pados kamukten. Supados boten ngucik-ucik ngogreh-ngogreh kawibawanipun jeng Koko Prabu. Seksenana jagat sak isine kula sakjeke urip boten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit tekan lakon kuwi Yayi Kresna ora gelem dolan omah kidul. Inggih Koko Prabu piye Kresna kelemben-kelemben roti-roti maknane biyen-biyen saiki sampun mboten usah dipun rembak perkawis punika monggo sami wangsul kados wingi uni. Lah iya to sabanjure Kresna sabanjure yen perkara umur ki nyat isih tuwek Baladewa perkara umur nyat luwih tuwek Baladewa timbang Kresna nyatu ngono tak akoni. Nanging yen babakan kawruh, babakan ngilmu apa maneh kasepuhan, iki isih wegik Yayi Dwarawati. Iki isih wegik Yayi Dwarawati, mula ing ripalungguhan iki bakal ana babakan ingkang tak suwunke pirsa marang Yayi Harimurti. Perkawis punapa Koko Prabu? Kok ketingalipun sanget wigati sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Ngene Kresna. Jare para sarjana ingkang sujaning budi, pangimpen kuwi apa ana perang-perangane? Nuwun inggih. Pangimpen punika wonten perangan-peranganipun. Coba babarna Kresna. Kakangmu kepengin ngerti, kakangmu kepengin sumurup, kakangmu Baladewa kepengin dungkap, kula aturi radi majeng anggenipun lelenggahan Donjeng Koko Prabu. Sang Baladewa narepati tuwin Nareswara Kresna saklangkunging tresnane ora marang Sang Dyah Banon Jinewi piye Kresna
Coba gamblangno kelawan pun kakang kepengin sinau, pun kakang kepengin ngaji kelawan Kyai Kresna kaya ngapa perang-perangane wujuding ngimpi Kresna aku kepengin nyadong dawuh nuwun inggih Koko Prabu. Pangimpen menika peranganipun wonten cacah sekawan. Pangimpen kuwi pinirang dadi cacah papat nuwun inggih lakar kados mengaten. Angka 1. Angka setunggal nuwun inggih menika pangimpen Kacakrabawa. Angka 2 angka kalih nuwun inggih pangimpen Kasudarsana, angka 3 pangimpen Kawasita lan ingkang pungkasan angka 4 nuwun inggih pangimpen Kadaradasih. Kuwi jlentrehe piye Kresna? Babarna nuwun inggih. Ingkang angka setunggal nuwun inggih menika pangimpen Kacakrabawa. Punika namung gegambaran utawi pengangen-angen. Lah dene pangimpen Kasudarsana punika conto utawi patuladan. Ewadene pangimpen ingkang angka 3 sinebat Kawasita punika wangsiting Gusti utawi gaibipun pangeran. Sing pungkasan pangimpen Kadaradasih. Kadaradasih kuwi maknane Kadaradasih menika isuk ngimpi awan kelakon. Tah dene miturut wanci pangimpen menika kok miturut wanci miturut wektu menika nggih pinirang dados perang-peranganipun. Jlentre ingkang angka 9 Titiyoni ingkang angka 2 Gandayani angka pungkasan Puspa Tajem. Maknane piye? Pangimpen angka setunggal miturut wanci nuwun inggih menika Titiyoni menika pangimpen wanci sonten. Pangimpen wanci sore saking kekeselen satemah turu sore wekasan nglambrang ora genah jluntrunge. Menika ngimpi ingkang boten wonten suraosipun, ngimpi ingkang boten wonten maknanipun. Kuwi Titiyoni nuwun inggih lakar kasinggihan. Angka 2 pangimpen Gandayani Duh Koko Prabu. Pangimpen Gandayani menika pangimpen wanci dalu. Punika inggih boten wonten suraosipun, punika inggih boten wonten tegesipun. Pangimpen miturut wanci kang pungkasan apa Kresna? Angka 3 nuwun inggih sinebat pangimpen Puspa Tajem. Punika pangimpen ingkang cocok numusi wancinipun wayah esuk marengi jago kluruk. Nyuwun sewu Duh Koko Prabu. Kula saged anggagapi bilih paduka Koko Prabu Baladewa nembe nyupena paduka Koko Prabu Balarama nembe anandang pangimpen sumangga kababaro dumateng ingkang rayi ing Dwarawati. Ngene Yayi. Tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Pun Kakang Mandura ngimpi. Rumangsaku Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi kang wis murut ana ing Kasidan Jati kok tumeka ana alam pangimpene Baladewa. Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi. Iya Kresna. Lah lajeng ing alam pangimpen mau Rama Prabu Basudewa katone nedeng duka. Abang sing dadi pasuryane mandeng aku ora paring pangandikan, ora kitang mung seklimah, ora kitang mung 2 klimah, babar pisan ora ambabar pangandikan. Wekasane mak klepat lunga, temahan aku kaget nganti Baladewa tangi, bareng aku tangi barengi jago kluruk. Kamu kok lemu kondo mau wis tetho, pangimpen yen wanci esuk maringi jago kluruk. Kena den arani pangimpen Puspa Tajem. Janjane iki kleruku apa? Luputku apa? Dosaku apa? Kok semune panjenengane duka marang pun Kakang ya, Ji? Sino karta mritartam tutamtuning upama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati Duh Koko Prabu kepareng matur piye Yayi? Bilih ingkang rayi kula pun Harimurti nuwun inggih nyupena kula inggih ngimpi tanpa beda ingkang dipun supenakaken Koko Prabu Baladewa. Lah dalah.
Dadi Nyai Kresna ki yo ngimpi padha karo sing tak impeke. Lakar kasinggihan Dunjeng Koko Prabu Jagat Dewa Bathara Jagat Pramudita. Lah banjur iki pratandha apa Yayi? Apa dosa kang sarta kaluputere panjenengan ingsun lan jeneng sira Yayi Harimurti marang Rama Prabu Basudewa kang wis dinempana ing angin cinandhi ing awiyat. Koko Prabu mugi kawuning ana tiyang ingkang sampun nyumargi, tiyang ingkang sampun dumugi ning pralaya punika pedhot sedaya amal kabecikanipun. Tiyang ingkang sampun murut wonten ing kasedan jati menika pedhot ingkang dados sedaya amal kabecikanipun kejawi tigang perkawis. Telung perkara kuwi mau apa wae Kresna? Ingkang angka setunggal amal jariyah, ingkang angka kalih ilmu ingkang manfaat, ingkang angka 3 dongane anak lanang ingkang soleh. Mbok menawi Gusti ingkang murbeng dumadi paring pralampita lumantar pangimpen kala mau kinen tansah paring donga dumateng tiyang sepah ingkang sampun nyumargi. Lah banjur iki prayogane piye Kresna? Koko Prabu miturut wangsit ingkang sampun kula tampi sekedhap malih Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan, sekedhap malih para Jawata badhe matedhakaken kanugrahan wujudipun wahyu purba sejati, wahyuning panitisan ingkang badhe tumedhak mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah dalah kamangka Astana Gadamadana mono papan pesareane para leluhur ing negara Mandura kalebu Rama Prabu Basudewa. Lakar kados mekaten Koko Prabu. Mila saking menika bibar pasewakan sumangga Koko Prabu Baladewa badhe kula kanthi. Bibar pasewakan Koko Prabu Balarama badhe kula kanthi tetugur mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ndongaake marang para leluhur Mandura ingkang sampun sumari kalebet Rama Prabu Basudewa. Sisan damel mbok menawi Gusti ngeparengaken sisan damel wujudipun wahyu purba sejati, wahyuning panitisan saged cumandhak wonten kula kaliyan paduka Koko Prabu Balarama. Ya aku mathuk Kresna, aku sarujuk. Dosa tianing sun Gusti margiya lara asmara, margiya lara asmara rangu-rangu gung mangarang dadi bubar pasewangan iki Yayi Kresna nganti pun kakeng tumuju ana ing Astana Gadamadana saperlu tilik marang pesaryane Rama Prabu Basudewa sisan gawe anyadang kang sarta anyadong kanugrahaning Jawata wujude wahyu panitisan kang sinebut wahyu purba sejati. Nuwun inggih Koko Prabu. Musik kamangka Rama Prabu Basudewa ki kagungan putra cacah 3, siji aku, loro kowe, 3 Bratajaya utawa si Lara Ireng. Lah kok si Bratajaya utawa si Lara Ireng ora kok kanthi pisan mapan ana ing Astana Gadamadana Kresna. Kareben si Bratajaya utawa si Lara Ireng bisa kecondhokan wujuding kanugrahan. Mboten Koko Prabu. Sebabe ing dinten sakmenika ingkang rayi Lara Ireng utawi Bratajaya nedeng ke Taman Duh Kita. Lagi ke Taman Kingkin. Apa sing dipikir karo Lara Ireng, apa sing dipenggalih karo si Bratajaya Kresna? Mugi andadosaken kawuningan Dunjeng Koko Prabu. Ing ripalenggahan sakmangke garwanipun pun si Bratajaya nuwun inggih pun Yayi Margana mintar saking Taman Keputren boten
njaluk idi palilah mboten izin kalian garwanipun nuwun inggih Yayi Bratajaya. Margana ilang nuwun inggih lakar kasinggihan. Kamangka Margana karo Bratajaya ki rak manten anyar to nuwun inggih. Lah kok lagi manten anyar sing lanang wis lunga mak klepat ning endi tanggung jawab sing lanang Kresna? Ngerti yo ngono, jatuh ngono. Kresna biyen upama nggugu karo tembunge Baladewa iki nak lakon ora kaya dina iki. Biyen janjane aku ora setuju, aku ora condong, aku ora rumajang yen Yayi Bratajaya kuwi kajodhokake karo si Margana. Margana iki wong lanang sing irunge lorek. Hidungnya belang. Ning ndi-ndi duwe ampiran ngono. Aku ndak trimo nek si Bratajaya ki mbiyen ki didadekke bojone si Margana. Ning piye maneh ana tetembungan tresna kuwi wuta. Bareng saiki kelakon tenan, Margana rabi karo si Bratajaya. Durung genep sepasar Margana ilang tanpa pamit karo mbok wedok ngono kuwi. Ha. Ngono iki iso lho sisip sembire luput katuranggane golek wedok aneh. Kamangka lagi manten anyar. Ngerti yo ngono rabi karo Burisrawa malah iso mulya uripe si Bratajaya keceh Raja Brana Mas Picis dimulyake. Dasare Burisrawa ku ya anak ratu. Ngono ki piye? Yayi Kresna ora gugu pun Kakang nalika duk semono iki mengko nek Bratajaya terus mikirake babagan ilange Margana. Iki mengko iso mbebayani tumrap keluarga gedhe Mandura lho Yayi. Lagi cawaman sabda horek kang sumewa gegering masewakan kathah samyana arka wonten dwirata mekta pedhot saking wantilan kudu dilar pandengan Agyeca wawan sabda horek kang sumewa gegering pasewakan katungka praptaning Nalendra anyar katon gawe jingak ingkang samya mulat lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana araka wonten dwirata mekta
sikrapala kang kuningan prang campa samya megal ler tatip wileping godhong Anjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek sekar kadung ko ngas gandanya maweh raras renaning driya Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang tuwang. Kula ingkang sowan sinuwun. Iya Sang Prabu, ora ateges Kresna angkuh nanging nembe wae weruh. Mula panjenenganing sun mitambuh sapa Nalindra ingkang nedheng rawuh. Sudi amastani sinuwun, kula wingking saking negari Pasir Gumelar. Negara Pasir Gumelar. Inggih. Dene jejuluk kula nuwun inggih Prabu Lingga Garda. Pasir Gumelar jenenge Lingga Garda. Nggih. Yo. Lah banjur praptane Prabu Lingga Garda mapan ana ing negara Dwarawati. Mekaten. Punapa leres paduka ingkang ajejuluk Prabu Kresna sing mbrebeki jagat kondange ratu titis Bathara Wisnu. Ya, pancen bener Prabu Kresna kuwi panjenenganing sun. Lah dalah nyuwun sewu. Jenengan ra gadah adi wedok lho, nggih to? Iya. Lah mila niku kathah tiyang estri ingkang gandrung kalian kula. Pun Prabu Lingga Garda, ratu saking negari Pasir Gumelar. Nanging ngantos dinten sak mriki dereng wonten ingkang saged lumebet wonten manah kula kejawi namung rayi paduka ingkang sesilihipun Dewi Bratajaya nuwun inggih Dewi Lara Ireng. Tah cekak cukupe kraya-raya prapta kula saking negari Pasir Gumelar ngantos dumugi mapan wonten ing negari Dwarawati mriki boten wonten sanes kula namung badhe ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore ndodhokori nginang jambe suruhe nglamar dhateng rayi paduka pun Bratajaya utawi Dewi Lara Ireng. Pripun?
mestinipun paduka mboten bakal nampik ingkang dados panglamar kula awit kula niki ratu gagah pideksa bondo kula mayuta-yuta ibarat ditawu kaya banyu mboten badhe telas pitung turunan. Adik paduka menawi sida dadi bojo kula mboten badhe tumiba aning parang curi nanging bakal tumibeng wonten ing kasur babut dadi prameswari disunggi wong pirang-pirangan Nyakrawati ambau denda wong sak negara Pasir Gumelar. Pripun? Jenengan mesti wedi nek nampik panglamar kula. Jenengan wedi to nolak panglamar kula? Mergi kula mriki niku mboten ijen kula mboten dhewean. Kula beto saking prajurit wadyabala ingkang jangkep sagamanipun. Sepisan kok paduka nampik panglamar kula Prabu Lingga Garda saking ratu saking negari Pasir Gumelar. Nyuwun sewu, kula mboten ngeden-ngedeni. Wadyabala Pasir Gumelar pun samapta ing gati sawega ing diri ngrencak wong Ndrawati. Ndrawati diadekke karang abang. Wih, lah dalah saya suwe kok saya ora kuat ngrungokake aku biangsat elek. Uдар. Oh. Prodo montap lerekina taduka yaya sini pidoco bang mawingo-wingo wengis kumecot padoning latine trandit ngundar andir des malaling lak leketeking jaket gelaglaing bumi panus maring jat jelatan sukertaning bawana trayoli pinantang Ndwarawati sing maune adem ayem lan tentrem kahanane bareng ketekan kowe dadi goreh rongeh suasanane. Sampeyan kuwi sapa? Sampeyan kuwi sapa? Petuk pisan kok bengak-bengok lho. Durung tau tepung karo aku. Yakin lagi pisan iki aku petuk. Jerengen gobok mulekno matamu nata Mandura Prabu Baladewa Yaka Krasana Karsana Kusuma Wali kita. Sapa? Kecepeten alon-alon. Prabu sapa mau Baladewa? Baladewa. Baladewa matamu. Tak kira nek Baladewa. Sampeyan semune kok ora trima yen aku nglamar si Bratajaya. Sampeyan kuwi apane Bratajaya? Aku dulure tuwa si Bratajaya ya si Lara Ireng. Aku kakange lanang. Mara gagi rungokno kupingmu ketimbang adikku Sida Mbok Rabi, luwung adikku tak pakakne kirik. Ngerti ora kowe? Edan. Aji kirike timbang aku. Warat. Kowe wani karo Baladewa? Kowe wani karo Prabu Balarama? Lho, entek wedine karo wanine. Wis gembleng tekadku bakal nglamar sekaring kedaton Ndwarawati. Si Bratajaya ya si Lara Ireng. Sapa wae ingkang dadi pepalang anggonku bakal dhaup kelawan si Bratajaya. Mungsuhe Lingga Sugarda. Rawe-rawe rantas malang-malang bakale tak putung. Weh lah dalah ngecak geger biangsane tublak tukak cangkubok. Oh! Yo jagat Dewa Bathara Sisa ning Bathara jagat. Waduh, Sida geger Sida. Satya tur miturut hanut sumarah mring Gusti dene Siti Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara arena rapan mring pro abdi Samba Wisnu Brata lan Satyaki kula wonten dawuh Rama kula wonten dawuh Kaka Prabu
tekane bondo bareng kelawan tekaning coba. Tekane bondo bareng karo tekane coba. Samba Setyaki. Menungso kok arep mundhak derajat lan pangkate mesti cepak sing dadi cobane. Menungso kok arep tambah larang tur laris gudane akeh. Napa ngaten iso? Mula prayoga sing waspada lan kebako ing reh pengati-ati. Sak mengko tekane Prabu Lingga Sugarda ratu saka negara Pasir Gumelar mujudake pacoban kang bakal anempuh negara Ndwarawati. Mula muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Satemah negara Ndwarawati kene iki tansah kinemulan karaharjan lan katentreman. Inggih mangestokaken dawuh Dewaji Samba bubarna wadyabala ingkang padha nggantung seba. Panjenenganing Sun Arsa kundur angedhatot nok-noknen mangestokaken dawuh Rama Dewaji. Setyaki Singa mulang jaya Wresni Wira non wonten dawuh Koko Prabu. Aja wedi kangelan. Kirapna wadyabala sakcukupe mbok menawa iki mengko ana moganing lakon bobol barating perkara mangestokaken dawuh Koko Prabu amit medal pasilan. Sabet biar katalika wau purna sabda pangandikaning Sang Buminata tumuli jengkar saking dampar keprabon Arsa kundur hangedhaton bawane Sang Nalendra ing negari Ndwarawati yen Cinandra wis tanggap ing sasmita.
mampir. Malam ini sungguh bahagia sadu. Lama tak jumpa ingin bertemu kasihku. Aku jalan kulihat Surabaya. Oh ternyata pertunjukan wayang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Nduk anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing banget tak tresnani, Nduk, anakku Limbuk. Iya ya mak, ana dawuhmu apa? Ingkang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung syukur marang purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi Gusti Juru Wilujeng sejati Tuhan Yang Maha Esa Yuwang Widiwasa. Iya. Ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Iya. Saingga aku karo kowe anakku Limbuk bengi iki ana ing bengi kang kebak ing barokah awake dhewe bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara kikina. Oh ngono ya mak. Iki acarane apa? Piye? Aku ngrumangsani lagi sepisan rene iki acarane apa mak? Iki acarane nok ya kuwi anggone para warga masyarakat ya ingkang lenggah mapan ana ing Desa Balong Pacul. Oh iya, Desa Balong Pacul anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Bersih desa utawa nyadranan. Ucapan dan ungkapan rasa syukure warga masyarakat kabeh pepunden-pepundenku ya marang Gusti ingkang murbeng dumadi kang diwujudkan ya kuwi adicara bersih desa. Kowe ngono ya mak. Lagi sepisan jiki awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata sowan mrene lagi sepisan jiki no. Iya, jane ya cedhak ngomah jane. Iya. Jane ya cedhak ngomah tur karo dene Balong Pacul ki tak rungok-rungokne wit biyen ya agenda rutine ya wayangan. Iya. Nanging kok lagi sepisan iki ya mungkin sempete lagi iki no. Iya. Batinku kok panitia Balong Pacul kae kepareng rawuh ana ing gubuke awake dhewe. Iya, Balong Pacul arep bersih desa Mas Akbar kok nyasar nyang Mas Trip aku. Iya. Iya, ning ya alhamdulillah tambah dulur tambah rejeki no. Iya, iya mak iya ngestokake dawuh. Oh iki dadi wis agenda rutin tiap tahun. Wis agenda rutin tiap tahun adicarane kuwi mesti wayangan. Ngono. Kaya ngene iki wis dadi tradisi tinggalane para leluhur-leluhur biyen sing awake dhewe menjadi generasi penerus kang mapan ana ing Balong Pacul wajib untuk tetap dilestarikan, tetap untuk dilanjutkan ya mak. Kudu no, kudu. Senadyan bersih desa utawa nyadranan kuwi dudu ajaran agama, iya. Nanging kuwi budaya, utawa tradisi, ngono ya, Mak. Bersih desa nyadranan utawa sedekah bumi iki dudu ajaran agama nanging tradisi utawa budaya. Ora tabrakan no. Merga wis pilah ing antaraning agama kelawan budaya. Oh wis pilah antaraning agama lan budaya. Agama kuwi tembunge a karo gama, a kuwi ora, gama kuwi rusak. Sok sapa menungso sing ngraso agamane manut kapitayane dhewe-dhewe kanthi bener becik fa insyaallah ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Ngono. Agama kuwi nata uripe menungso. Baik hablum minallah, baik hablum minanas, carane ibadah yang sing ning dhuwur karo nata piye carane awake dhewe bersosial padha padaning umating pangeran. Iya, kuwi diatur kabeh karo agama. Ning nek budaya kuwi cacakane ngurip. Oh, carane urip. Cacakane urip. Mula cacakane wong urip wong Jawa karo wong manca kuwi wis beda mergo budayane wis siji. Ngono ya, Mak. Budaya kuwi budidayane menungso kang ambabar kaendahan. Dadi kudu pilah ing antaraning agama lan budaya, kudu pilah ngantaraning agama lan budaya. Iya, Mak, iya.
Kaya rel sepur kae lho, Nok. Iya. Rel sepur kae mlaku beriringan. Iya, ora digathukke, ora ditabrakke. Iya. Nanging mlaku seiring sejalan antaraning agama lan budaya. Oh, ngono. Heeh. Wong jernyatane jaman kepungkur, heeh. Para wali-wali biyen nek nyiarni agama ana ing bumi Nuswantara, heeh. Kuwi ora sarana frontal, ora secara langsung nanging medang miring nganggo kabudayane wong Jawa. Oh ngono, heeh. Tuladane kaya Sunan Kalijaga biyen, heeh. Mediane ya wayang, mediane ya gamelan. Oh ya wayangan, heeh. Yen ora kleru dipapanake biyen nalika siar nganggo media wayang, dipapanake ana ing Masjid Demak. Oh ngono, heeh. Lah sing kepareng mirsani oleh mirsani wayang ning kudu mengucapkan 2 kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Oh ngono mak. Otomatis orang kuwi mau otomatis mlebu Islam, Iya, nganti kaya ngono strategine para wali biyen anggone nyedake umat nyang agama kanthi sarana budaya. Pancen kaya mengkono no. Iya, Mula bengi iki wis ora ana awake dhewe ora bisa matur apa-apa, kejaba mung ngaturake panuwun, Nok. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Iya, Katur sapa bae. Katur pepunden kula Bapak Kepala Desa, panjenengane Bapak Erwinanto. Oh ngono, sumrambahing para panitia, sing wis bot repot kanggo suksese pagelaran bengi iki, sumrambahe marang kabeh para warga masyarakat ing Desa Mbalong Pacul, sing ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji. Iya. Kanggo paring kapercayan dene awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata bengi iki ketiban sampur kinen paring lipur, gelar kelir gantung gong asung hiburan marang para warga masyarakat ana ing Kukuban Mbalong Pacul. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuhmu. Wayang ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak tatanan. Iya, kaya sing diaturke ana ing ngarep mau. Wayang jaman kepungkur dadi mediane siar dening para wali songo. Nek tugase wali biyen, tugase wali biyen ki ngislamke wong Jawa. Lah tugase para pelaku seni utawa pelaku wayang kulit dina iki njawake wong Islam. Oh ngono. Mergo akeh wong Islam sing ora Jawa ki ya akeh no. Oh ngono, Mak. Iya ngestokke dawuh. Dadi wis beda-beda nek biyen ngislamke wong Jawa ning saiki njawake wong Islam. Iya ngestokake dawuh. Iya. Ibarate awake dhewe unsur-unsur ning pagelaran wayang kulit iki wis akeh sing iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari uga. Iki yo ngemu surasa kok, Nok. Oh ngono, Upamane wayang kok ana simpingan tengen dijejer-jejer, ana simpingan kiwa dijejer-jejer kae. Maknane apa? Simpingan tengen tembunge wae tengen-tengen ki saka tembung antenge angen-angen. Oh ngono, Nek simpingan kiwa ki iki hawa. Oh ngono, Dadi apa wae lakone wayang sing dilakokke karo dalang, kuwi kabeh nyeritake amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh ngono, Suradira jayane ngrat sobrasta tekaping ulah Darmastuti, sapa sing bener bakal jejer, sapa sing salah bakal seleh. Oh ngono ya, Mak. Dadi apa wae lakone dalang sing dilakokne karo dalang kuwi mesti ngemu surasa kang apik, ngajak marang para pamirsa supaya nindakake marang kabecikan no. Dadi renek lakon nok malati renek. Ngono. Mergo ana ning setiap desa-desa apa menungso-menungso ngono kae, aja lakon kuwi Mas, ngundak angsare elek, ngundak malati ndek enek no. Ngono. Kabeh lakon kuwi apik. Sing ora kok dalange kok muni kok ra entuk digelar kuwi berarti ya dalange urung tau nglakokne kuwi. Oh iya. Iya, Mak, iya, Mbok ampun niku lakon elek ganti mawon. Guayeng wahyu katentreman. Iya. Kuwi berarti
Kowe ora malati ning sing ora dong dalangi. Lah iya, Iya ya mak iya. Sing bakun jurung pandonga, sing bakun jurung pandonga nok. Kanggo para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Balung Pacul. Heeh. Muga-muga bubar adicara bersih desa utawa nyadranan desa Balong Pacul kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun gofur, gemah ripah lo jinawi kerta tata turah harja murah sandang kelawan pangan. Iya. Cinaketa ing kamulyan tirebena saka bencana alam apa wae sing dadi cita-cita kang sarta gegayuhane para warga masyarakat desa Balong Pacul. Sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah. Amin amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Eman yuk. Sira iku
Alhamdulillah iki hari keempat kanca-kanca ora leren. Heeh, isih pinaringan sehat seger kabeh no. Wah, jeneng wajahe kanca-kanca masih seger. Oh iya. Cek seger wong adus kok. Iya, iya, heeh. Diwiwiti wingi saka tanggal 17 no. Ya, wis ning Gunung Kidul, heeh. Terus ning sawahan, ya ademe kaya ngono, heeh. Terus wingi ning dingin Sukorejo, heeh, bengi iki ning Balong Pacul, sesuk isih ngeblas ning Surabaya, oh ngono, heeh. Terus dilanjut tanggal 1, 2, 3, 4 ning di Prei no. Oh iya. Wah, ya nganggo leren, masa ora leren. Iya, iya Mak, iya ngestokke dawuh. Heeh. Tanggal 1, 2, 3, 4 Prei. Iya, heeh. Sesuk ning Untak Surabaya. Mula aku di anu ya no, njaluk ngapura ki engko rampunge ora iso esuk-esuk. Mergo wayang gamelane sesuk dienggo background wisuda. Wo ngono, heeh. Isuk wayang gamelane langsung bablas ana ing Surabaya, heeh. Mergo isuk ning Untak ana adicara wisuda. Wo ngono, heeh. Isuk wisuda terus bengine wayangan. Iya, ora dadi boyo pengopo. Ora dadi boyo pengopo. Iya, iya, heeh. Saking tresnaku karo para warga masyarakat ing Balong Pacul no iki bengi iki awake dhewe tetep sowan komplit. Heeh, Sanggar Seni Astabrata wayang gamelan kanca sinden kanca pengrawit. Ya. Sound system live streaming kabeh digawa. Oh ngono Mak. Heeh. Upama aku kok dalang akbar ora tresna karo warga masyarakat Balong Pacul, dalang akbar nggur ngeboti dhuwit. Ya. Bengi iki aku jane ning Kalimantan. Oh ngono. Ngono, upama dalang akbar nggur ngeboti dhuwit gedhe. Ya, ning ndi ning Buntang Kalimantan. Ya, ning Pupuk Kaltim, heeh. Ning gandeng luweh dhisik masyarakat Balong Pacul, apapun yang terjadi, aku tetep sing dhisik. Ya, Terus akhirnya Kalimantan Pupuk Kaltim sing dalang sapa? Mbuh dalang-dalang badar-badar sapa ngono lho. Iya, iya. Iya, iya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong ya nyatane nek adewe ning Balong Pacul malah iso komplitan. Lah iya, malah iso kegawa kabeh sak bergodo ya, Mak. Ya ngestokake dawuh. Iki sasine isih Agustus, sasine iki isih Agustus. Bersih desa nyadran sedekah bumi kok ngepasi Agustus iki ibarate kaya tumbuh oleh tutup. Mergo ing antaraning bulan kemerdekaan karo adicara bersih desa kuwi tumbuh kaya oleh tutup. Oh ngono. Intine mengajarkan tentang guyub rukun, gotong royong, persatuan dan kesatuan. Oh ngono. Beda agama aja nganti gendra, beda panemu aja nganti padu, beda pendapat aja nganti pegat. Oh ngono. Senadyan iki negarane awake dhewe sedang tidak baik-baik saja. Iya. Ning awake dhewe ora usah terlalu memikirkan hal kuwi, ning kita mulai dari warga masyarakat ana ing Kukuban Balong Pacul. Kita mulai dari desa Balong Pacul kang bengi iki ngadani adicara bersih desa, Kang Sarto iki ngepasi Agustusan. Dimulai saka kene ibdak binapsih memulai dari diri sendiri, mulat sarira angrasa wani. Iya. Mulat sarira angrasa mani adicara agenda rutin tiap tahun ngene iki dienggo introspeksi diri. Oh ngono. Dadya sarana introspeksi diri. Manut karo kapitayane, manut karo profesine dhewe-dhewe. Oh ngono. Nek dadi pejabat ya dadi pejabat sing apik, nek dadi seniman ya dadi seniman sing becik, dadi guru, dadi tani ya dadi tani sing apik sing becik. Iya, Mak. Manut karo profesine dhewe-dhewe. Iya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Dadi kena kinarya mulat sarira angrasa wani. Iya. Kena kanggo introspeksi diri apa wae sing dadi profesine, apa wae sing dadi agamane kudu tetep menghargai. Oh ngono. Tri rukun. Oh ngono. Tri rukun. Tri rukun iki ajaran agama, siji rukun karo sesama agama. Ya padha-padha Islam aja bengkerengan ana NU, ana Muhammadiyah, ana Islam Jamaah dan lain sebagainya. Kabeh kudu manunggal rukun. Ya. Terus rukun angka loro, rukun karo beda-bedane agama. Ya, Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha. Ya. Konghucu,
Terus rukun angka 3 ya kuwi rukun karo dulur-dulur kepercayaan. Oh ya, heeh. Senadyan ning negarane awake dhewe durung diakoni, nanging secara ibadah dulur-dulur kepercayaan sudah dilindungi oleh negara. Oh ngono ya, Mak. Ya. Ya ngestokake dawuh. Heeh. Ya kanggo mukadimah, kanggo salam pambuka ngaturke tetembangan Kang Jumbo kelawan swasana. Apa? Lancaran bersih desa didhisikke no. Oh iya. Iya ya, Mak. Mengko sak banjure ngedekake nggih menika Ibu Lucy. Iya. Suwi ora petuk nggih. Kare mbak-mbak Kang sarta adik-adik pesinden. Iya, bersih desa. Heeh, tembang Kang Jumbo kelawan kahanan Kang sarta swasana ya no. Iya. Dibawani langkung rumiyin. Sumangga Mas Heru dipun salirani bawanipun lancaran bersih desa. Heeh, mangga Mas. Apan niku dadi kewajiban baku hayo bersih desa bersih desa ayo nganake bersih desa nyadranan dimen menapa Mas Her? Murih adoh sukar sakit. Murih adoh sukar sakit. Yuk bareng bebarengan. Yuk 1 2 3. Ya. Glia glia anglia tu mandang karya Yuk. Sekali lagi Mas Arya. Ya. Ae
ayo bersih desa arep ben adoh saka suker sakit ya mak ya iki saka keparengi Bapak Kepala Desa kang sarta para wargagung ingkang mapan ana ing Desa Balung Pacul iya awake dhewe sowan ora ijen oh ngono iki uga ana diarani mbakku ya mbakku diarani ibuku ya ibuku ya Mbak Lucy Brahman mijil saka kota Reyok Ponorogo oh iya putu warok iya diaturi jumeneng ana ing pepanggungan menyapa para warga masyarakat Balung Pacul. Sumangga Mbak Yu, Mbak Lucy Brahman katuran jumeneng ana ing pepanggungan. Sepotana aja sing gumiyak. Yuk, celana